Carito cekak alaming lelembut wengi iki dijupuk lan dipetik maneh saka majalah Panyebar Semangat lan diserat dening Gozali Juru Penganten. Duwe kanca akrab jenenge Paing. Jenenge asli niki Jani Warto. Nanging mbuh piye mau-maune kok njuk diceluk Paing. Bapakne Paing jenenge Pak Din. Nek mbokne jenenge Mak Tinah. Pak Din lan Mak Tinah nyambut gawe dadi rewangi Pak Marsudi. Nah, keluargane Pak Din iki manggone nunut ing daleme Pak Marsudi termasuk Paing lan adine. Pak Marsudi iki wong paling sugih ning desaku. Sawai ombo pirang-pirang hektar. Mobili ana telu. Jaman semono kira-kira tahun 80-an ning desaku iki sing duwe TV mung wong telu. Salah sijine ya Pak Marsudi iki. Aku lan kanca-kancaku yang nonton TV mesti ning daleme Pak Marsudi. Apa meneh yen ngepasi malam Minggu utawa pas ono pertandingan tinju Muhammad Ali. Daleme Pak Marsudi mesti kebak wong. Pak Marsudi dhewe ora duwe putra. Dadi yen akeh sing nonton TV malah seneng. Soale daleme sing gedhe magrong-magrong kuwi dadi rame terus. Nah, sawijining dina sore-sore ngarepake maghrib ono rubung-rubung ing daleme Pak Marsudi. Aku gagian moro, kepingin ngerti janjane iki apa to sing kedadean. Jebul, Paing lagi dirubung wong pirang-pirang. Mbokne nangis sesenggruan karo ngekep awake Paing. Ana wong sing dedeg piyadege gedhe dhuwur lagi ditanggap warga sing rubung-rubung. Wong mau asmane Pak Duloh. Pak Duloh sing isih pernah Pak Dene Paing mau nyeritakake nopo. Kok sing jenenge Paing iki nganti lemes, rupane pucet, awake ndrodhok lan ora bisa ngomong apa-apa. Miturut Pak Duloh, sore mau sekitar jam 5 Paing mlaku ngetan. Dheweke rada samar amarga nganti bubar asar bapak lan mbokne durung mulih. Paing terus mlaku turut dalan cilik sing kulino dinggo liwat among tani menawa menyang sawah. Dalan menyang sawah iku wis sepi. Nanging dheweke terus mlaku menyang sawahe Pak Marsudi kang manggon sak pinggire kali gung. Paing goleki bapak lan mbokne sing dikira isih ana sawah. Kali gung iku asali saka sikilih Gunung Slamet ing padusan air panas Guci sing wis terkenal tekan endi-endi. Saka sikilih Gunung Slamet mau, Kali Gung mili mengisor. Ngliwati desa pirang-pirang termasuk desaku, Bandarsari. Banyu kang mili iku uga ngileni sawah pirang-pirang lan ngliwati grojogan utawa curug. Curug-curug mau ana sing endhek uga ana sing dhuwure nganti 50 meteran. Ing antarane ana curug kang kalebu dhuwur, yaiku Curug Penganten. Kira-kira ana setengah jam Paing oleh mlaku. Jangkae wis tekan laladan sawahe Pak Marsudi kang manggon ing sakidule Curug Penganten. Kahanane wis sepi banget. Dumadaan rumangsane Paing weruh klebate mbokne lagi mlaku ngalor turut sak pinggire kali gung nganggo caping ireng. Paing nututi karo ngundang-undang mbokne. Mbok! Mbok! Mbokne!
nanging bone saja ora krungu. Ora noleh babat blas. Malah mlakune sajak saya banter. Karo bengak-bengok ngundang bone, paing saya banter oleh nguyak. Mbok. Mbokne. Nanging senajan wis nganti melayu, mbokne tetep ora kecandhak. Seko kadoan paing weruh mbokne muduni dalan trap-trapan saemper undak-undakan lan mlebu ing pelataran sawijining omah gedhe tur amba. Suasanane rame kaya ana wong lagi mantu. Omah gedhe mau dipasangi janur lan rerenggan kang api banget. Ana payon utawa tratak sing wis madeg. Kursi lan meja kanggo tamu wis tumata rapi. Ing saben dhuwur meja ana panganan lan jajanan sing marai weteng dadi keroncongan. Wong-wong ing acara iki uga padha nganggo sandangan sarwa resik, necis lan rapi. Tamu kang mara pirang-pirang, ndlidir kaya banyu mili, gilir gumanti ora ana pedhote. Paing ira-ira sing mantu iki mesti wong sugih lan duwe jabatan dhuwur. Dadi ora mokal yen relasi sing teko akeh banget. Ing sisih jero ana dampar kencana kang dilungguhi pengantin bagus lan ayu. Sing lanang katon gagah pideksa, ketok menawa dadi sawijining pria sing mapan uripe lan duwe posisi sing dhuwur. Wondene sing manten wadon, resik kulite, manis warnane, mencorong rupane lan merakati eseme. Dedegi ramping lan jangkung, kaya pawaane pragawati utawa foto model. Kabeh tamu sajak kepranan nyawang pengantin sak kloron kang katon serasi. Umpama digambarake ya kaya Betara Kamajaya lan Dewi Ratih. Bone paing dadi ora ketok ing antarané para tamu. Ilang saka penyawangane paing. Paing lingak-linguk. Dheweke sansaya samar. Janjane paing kepengin nututi mlebu. Paing uga kepengin ngrasakake panganan lan jajanan sing enak-enak banget kuwi. Apa meneh saka kadohan ketok wong-wong padha ngrahapi sate, gule, tongseng, rendang lan sawernane jajanan sing marai ngiler. Nanging dheweke iling karo kahanane dhewe. Sebab mung nganggo kathok cekak lan kaos oblong sing wis amoh. Tur uga ora diundang lan ora nggawa amplop kanggo nyumbang. Paing iso ninjuk mung tengak-tenguk ana sak ngarepe omah sing lagi duwe gawe iku. Dheweke isin lan ora wani nyedhak. Paing mung iso ndonga muga-muga mbone inggal metu karo nggawa panganan sing enak-enak. Dumadakan paing weruh mbone mencungul ing antarané tamu sing akeh banget mau. Ngawe-awe akon paing nututi mlebu. Paing langsung mencolot mlebu pelataran saking senengi diundang mbone mlebu. Nanging durung nganti melangkah tekan sak tengahi pelataran, paing krasa kaose kecantol kayu lan bret suwek. Bareng karo suweke kaos ana swara seru banget. Paing! Aja kok terusne. Paing noleh. Jebul wong sing bengak-bengok mau, menggak dheweke mau. Padulloh. Koe arep menyang endi? Aku arep nyusul Simbok. Simbok ning jero kono kae lho, lagi kondangan. Aku mau diawe dikon mlebu. Mengkono kandhane paing karo Mbudidaya nguwali pangujeri Pak Dullah. Aja, rasah melu. Kae iki dudu mbokmu. Ora, kae iki mbokku. Aku arep nyusul mrono. Delengen to. Kae iki dudu wong mantu. Kae iki curuk sing dhuwur banget. Yen kowe sida nyemplung mrono, oh, kowe bakal ambiar. Paing noleh. Jebul panggonane wong mantu sing mauni regeng lan rame dadi ilang sakal.
manten lan tamu-tamu uga ora kita. Paing sansaya kaget, bareng panggonan mau jebul curug penganten sing dhuwur banget. Yes. Paing ambruk semaput. Pak Bulo sing awake rasa gedhe dhuwur gage mbopong Paing digendong digawa mulih. Adzan maghrib ngumandang nalika Pak Duloh nyelehake awake Paing ning amben. Mbokne sing maune ngalor ngidul nggoleki gage nubruk Paing karo nangis. Wong-wong sing padha ngrubung ndomblong ngrungokake critane Pak Duloh. Sawise disuwuk Pak Duloh, Paing kami sesegen karo ngranggul ibune. Ibune saya kenceng anggone ngekep anake. Pak Marsudi marani karo ngendika. Alhamdulillah, Paing. Kowe isih diparingi pitulung dening Gusti Kang Maha Kuwasa.